manis tebu isih manis sliramu wiwit biyen aku cinta padamu nanging sliramu ora ngerti karepku Mas aku rak wis kandha aku kira ndo tuwa putus siji anakku wis 5 aku STW ya setengah tua STW sing penting goyangane setengah tua sing penting rasane STW akeh pengalamane setengah tua sing penting bodine ayune garwa ratu isih ayu sliramu yen mengkono matur bapak ibu bersama-sama pergi ke penghulu manis-manis tebu isih manis sliramu wiwit biyen aku cinta padamu nanging sliramu ora ngerti karepku Mas aku ra wis kandha aku kira ndo tuwa putus siji anakku wis 5 aku STW ya setengah tua STW sing penting goyangane setengah tua sing penting rasane STW akeh pengalamane setengah tua sing penting bodine ayune garwa ratu isih ayu sliramu